faros ngamalan ing penggawe hasanan kang bagus. Jadi wis jarak beberapa bulan akhirnya enten coranune pertandingan malih, enek lomba balapan kuda malih. Lah kuda sing awale ndak gelem mlayu banter kala wau sak sampunipun dipun tumbas santrinipun Abdullah bin Mubarak niku lombane napa niku mendapatkan juara. Jadi menang. Terus Abdullah bin Mubarak nggih malih gumun lho iki jaran kok malih pinter. Bismillahirrahmanirrahim. Ngamalan ing penggawe hasanan kang bagus faqala mongko nuli dawuh. Faqala mongko nuli ngucap sinten Abdullah litil midhihi maring santrine Abdullah. Ajara beta ana ta njajal sira nguyubau ing cacate faros. Faqala mongko nuli jawab sinten tilmid naam nggih. Nggih leres pancen leres niki jaran riyin lambat mlampahipun niku lambat. Diomongi nggih angel pertama. Wa utawi faros iku kana ana iku kama kaya dene tingkah. Kana kang tinemu apa ema fima ing dalem faros. Dakaru kang nutur sapa nas. Leres sing diomongne tiang-tiang riyin lek jaran iki memang mboten gelem dijak mlayu banter. Walakin lamastaroituhu lan tetapine semangsane nuku sapa ingsun ing faros kultu ngucap sapa ingsun fi udhunihi ing dalem kupinge faros. Lah jaran iki setelah saya beli niku kupinge kula bisiki. Ayuhal farosu he eleng-eleng jaran. Kuping niku kula bisiki. Ini sak temene ingsun iku taroktu ninggal sapa ingsun adzamba ing dosa. Ranjaran aku saiki iki wis tobat, wis ninggalne dosa. Wa tubtu lan tobat sapa ingsun. Wa raja'tu lan bali sapa ingsun ilallahi maring Allah taala. Fatruk mongko ninggalo sira ya anta ya sira aidon halih maneh ma ing perkara fika kang tetep ing dalem sira minal nguyubi saking pira-pira cacat. Ranjaran aku saiki iki wis tobat, wis balik ning dalane Allah. Saiki aku nyuwun tulung ya awakmu ya ngono. Ilang ana sifatmu sing elek-elek, sing ndak gelem napa niku jenenge sifat sing terdahulu termasuk cacat-cacatmu kuwi lho sing gane bengok-bengok, sing ndak gelem mlayu banter kuwi ilang ana ya. Jarane dipun bisiki ngoten. Faharroka mongko nuli obah dibisiki ngoten niku. Faharroka mongko nuli obah apa rok sahu sirahe faros. Dadi mantuk-mantuk. Jaran lho niku. Jaran mawon diomongi kenek mosok sampean ndak kenek to. Dadi jarane dibisiki sampean krana aku saiki wis tobat, aku wis balik ning jalane Allah, aku nyuwun tulung ya ran ya. Awakmu ya ngono. Niku mantuk-mantuk jarane. Salah samarrotin kelawan telu pira-pira ambalan dadi mantuk-mantuk ping 3. Wa ajaba lan jawab opo faros farhan hale bunga. Jadi mantuk-mantuk tapi mboten karo bengok-bengok ngoten. Karo kaya napa praupanipun nggih seneng. Farhan hale bunga antarok tu kelawan yen to ninggal sapa ingsun
almudniba ing wong kang lakoni dosa fa'alim tu mongko nuli ngerti sapa ingsun fa'alim tu mongko nuli ngerti sapa ingsun anal nguyuba ing sak temene pira-pira cacat utawa cela anal nguyuba ing sak temene pira-pira cacat iku min sahibil farosi saking wong kang duweni jaran. Dadi napa niku jenenge setengah saking sebabe jaran niki duweni cacat niku disebabne wong sing duwe jaran kala wau nggih cacat dalam artian berbuat fasik. Ora kok cacat tangane ngoten mboten. Wong sing duwe jaran kala wau berbuat fasek laminal farosi ora saking jarane li anna farosal kufari mok krana sak temene jarane pira-pira wong kafir iku yal'anu nglaknati apa farosul kufar iku yal'anu nglaknati apa farosul kufar sahibahu ing wong kang duweni faros hatta yang zila singgo tumurun sapa sahib ngandoh rihi saking gegere faros wadzalimu utawi wong kang zalim iku kadzalika kaya mengkono yal'anu sahibahu liqaulihi ta'ala krana dawe Allah ta'ala ala iling-iling laknatullahi utawi laknate Allah iku ala zalimina ing atase pira-pira wong kang zalim wong kang aniaya fa idza la'anahu mongko ari kalane nglaknati ing abid fa idza la'anahu mongko ing dalem ari kalane nglaknati ing abid sapa maulahu bendarane ngabid oh ngeten Bismillahirrahmanirrahim fa idza la'anahu mongko ing dalem ari kalane nglaknati ing abid sapa maulahu bendarane ngabid ya yal'anahu mongko nglaknati ing abid apa kulo syai'in saben-saben suwiji-wiji fakadzalika mongko kaya mengkono yal'anu nglaknati sapa apa alfarosu jaran yal'anu nglaknati apa alfarosu jaran sahibahu ing wong kang duweni jaran kranten wong sing duweni jaran kala wau fasek nah, niku jarane ya ndak demen idza kana ing dalem ari kalane ana sapa sahib ana iku kafiron kafir au zaliman utawa zalim au yakunu utawa ana ren au munafikon utawa munafik au mutakabbiron utawa wong kang gumbedhe hatta yang zila singgo tumurun sapa sahib ngandharihi saking gegere faros faulima mongko den weruhi apa anad dabata sak temene dabah hayawan iku tafrahu bungah-bungah apa dabah fatutiu mongko anut apa dabah li sahibiha maring wong kang duweni dabah bisa babi dzalikal farohi kelawan sebab mengkono bunga
Fakadzalika mongko